Klik iki. Berukut isu-isu. Golek kembang kunyit. Jenengan nek ngomong Pasar Jabung OTW. gunungnya ketoke sih. Ya agen grosiran. Hah? Grosiran. Oke kan saiki grosiran ning kene. Iya. Yuk nek ngono kae iki anak penghunine ora sih ya? Apa? Omah-omah. Mestine ya enak. Wah, ada mepol. Yo. Iki nyampe piro iki? 5 menit. Hah? Santai pasar Jabung. Iya. Jadi kameramen. Jangan ketok, kupingnya kena. Wah, kawang mantu, guys. Berarti awake dhewe numpak motor. Iya. Oh, cecak tau. Bisa di zoom ora? Hah? Bisa di zoom ora? Iya, nek ngijum iso. Kalau sik teras serene iki lho ya. Teras sering di Iki lho sik. Teras serene ngerti ora sih? Tampak Siring. Teras Siring. Tampak Siring, teras Siring. Lagi wes telu punjul iki. Pateni sih kali. Ora 6 pokoknya maksimal. Kinggo awake dhewe lurus apa belok kanan? Nganan. Nah, lurus kan nggone Mbak Titi. Oh, nggone Mas Rino kuwi ya. Ora ketok gununge. Oh, Cowodek banget. Ono ke nek munggah ya teol kali ya. Kae apa sih? Putih-putih ngono kae omah udu sih. omah. Bisa teknologi iki. Medun cah. Sindang ya yakin. Iya. Iya.
modelnya kayak sumber ya gitu. Iya. Banjirnya langsung ke diombe banjir. Enggak kuat orang ini. Tapi nek video ini kok ora ketok nek munggah medun ngono ya ya. Oh iso ya. Oke iki sik nang gone dulure dhewe wi ya. Iya nang gone Mbah Ros. Ki 6 punjul wis. Katanya Wis.